Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injeng bocah-bocah, kepiye kabare? Apik nggih? Ing video iki bocah-bocah bakal sinau bahasa Jawa wulangan loro yaiku pengalaman kang nyenengake. Materi, teks, laporan, hasil observasi. Disimak sampai mari yo cah, tetap semangat. Bocah-bocah kira-kira sopo sing tahu plesiran ning panggon wisata. Lah nyatet opo sing diwerui ning panggon wisata iku. Bocah-bocah ngerti plesiran iku opo? Plesiran yo iku rekreasi. Bocah-bocah, opo kowe ngerti yen iku kelebu pengalaman sing nyenengake lan uga kelebu isi laporan hasil observasi. Nah, bocah-bocah, ing video iki ayo podo sinau. Kaping siji, struktur lan isi laporan observasi. Kaping loro, pengalaman pribadi. Ayo disimak kanti temenan supaya anak-anak ngerti lan paham. Nah, bocah-bocah, kira-kira opo sih laporan hasil observasi iku? Laporan observasi yaiku teks utawi catetan sing bisa nerangake informasi babagan objek sing wis diamati. Ciri-ciri laporan observasi. Kaping siji, ditulis adhedhasar kasunyatan atau fakta miturut pengamatan sing wis digawe. Iki maksude ketika anak-anak menuliskan laporan hasil observasi harus sesuai dengan fakta, sesuai dengan pengamatannya, tidak boleh dibuat-buat. Kaping loro, ditulis kanti lengkap lan sempurna. Kaping telu, bisa dinalar. Berikut selanjutnya struktur laporan hasil observasi. Ono telu ya bocah-bocah. Kaping siji, ira-ira atau judul kudu dipilih tembung sing becik, cekak, lan jelas. Kaping loro, wiwitan yaiku bagian awal sing duweni isi gambaran umum bab objek sing arep diamati. Ono papan observasi, ono waktu pengamatan, ono objek sing diamati. Kaping telu, bab sing diamati yaiku ono kegiatan, isi, lan amanat atau pesan. Ki bocah-bocah, tulodo laporan hasil observasi. Iki contone yaiku laporan asli observasi Pantai Popo. Papan observasi iku tempat sing diobservasi yaiku Pantai Popo. Waktu pengamatan iki yaiku dino, hari, tanggal, lan taun pengamatan. Objek sing diobservasi yaiku TPI, tempat pelelangan ikan. Pengamat iki sing ngamati yaiku Rini. Asli observasine iki bocah-bocah, waktu pengamatan jam 7 sing diobservasi loket karcis. Asli observasi regane karcis mung 3000. Nah, anak-anak bisa melihat contoh hasil observasi pada papan observasi ini. Materi selanjutnya yaitu pengalaman pribadi.
Saben bocah pasti duweni pengalaman pribadi. Sing pengalaman bisa dibedake dadi loro bocah-bocah. Kaping siji yaiku pengalaman nyenengake. Kira-kira pengalaman nyenengake iku koyok piye yo? Pengalaman nyenengake yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean kang nyenengake. Tulodone atau contohnya adalah plesiran ing telaga, melu kegiatan pramuka, dolanan karo kancane, lan sak pinunggale. Kaping loro yaiku pengalaman sing nerenyuake. Iki yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean sing gawe susahe ati atau menyedihkan. Tulodone tiba saka sepeda, ora dadi juara kelas, nandang loro, lan sak pinunggale. Wah, alhamdulillah bocah-bocah, sinau bebarengan bahasa Jawa dino iki cekap semanten nggih. Us Fiska ucapaken matur suwun, muga-muga sinau bebarengan dino iki iso nggawa manfaat kalian bocah-bocah sakabehane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.